Oke, juga masih terbingkis buat keluarga besar yang dari Wonogiri, yang dari Boyolali. Kita berseragenan ria lagi. Iya mas. Oh. Terbingkis buat Mas Wanto Lentur, sutradara dari Chandra Pesona. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate andop tresno bebarengan ning gedung ombo gendok tari. Pak Paidi pancen kudu tak akoni tresno ragu tundo eni abot mas abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Wasek sor ya. Panyuwun kumreng sliramu hatiku iki lewat angin kembang iki aku titip salam sajroning hatiku. Chandra Pesona bro. Fotomu rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate anduk tresno bebarengan ning gedung ombo. Kudu tak akoni yen to tresno ragu tundo eni. Abot ya mas, abot dek, abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Kok durung ana sing anu ya keri-keri ngono lho. Wah, ora masalah. Wis kebak kok. Lah ya iki panitiane barang kok ya ora Tamune Dik luar biasa. Iya, Mas. Insyaallah nanti malam ini Ruame kita wirkan. Wes. Ya, monggo. Tutup sik ya. Yes. Panyuwunku Yo. ing sliramu. Asal. Rana ing hatiku iki.
Monggo. Randa kempling. Ya, ayo Mas. Ayo Pak De.
cintane saking bae. Mas Joko selamat datang. Mas Joko rekan-rekan semuanya. Asik. Oh Mas. Dosennya ayam kota ya Allah. Sopo? Pak sinten? Mas Joko tak tamannya kene. Pak sinten asmanipun? Iya. Ora kenal to, Dek? Dereng. Masku. Mas? Masku. Pelatihku juga Oh ngono. Oh, aku mbok dilatih. Oh ngono. Aku latihan Mas, ngen aku ki ahli ngono lho. Dulur dhewe nduk iki lho. Iya. Heeh. Urip ana. Mas e. Ha. Dolan rene. Ya. Juga terbingkis yang dari Banten. Yang dari Banten mana ini dari Banten? Asik. Bosnya juragane mie ayam kota ditekoni nduk lagune apa nduk? Ya. Cair Mas, cair. Cair, Mas Joko apa kabar? Ya ampun, lama tidak berjumpa. Ada. Terima kasih ya, nanti lagi. Asik. Jangan pulang dulu. Abis ini apa lagu nih? Member Lagunya ya apa? iki member. Barik iya member. Okay. Lagunya apa bariki? Orang Madang, ya wis maem sik ya. Ya, ono Joko Mas melarat. Joko maam yang banyak ya. Jaga kesehatan ya Mas. Iki lagune judulnya anu ke Joko ning kudu Mas Joko niku nggih enek Joko melarat. Iki lagu lho Mas. Bukan Mas Joko ini. Kudu nak Joko itu kan ini enggak melarat, Mas. Bose mie ayam kota mbiyen wae penyanyine 20, Dek. Wah, Ini kaya raya. Ya. Ayo ditekne sik. Heeh. Urip ana kudu gede awet tukane masak isine kuwi apa-apa wae senajan
Orang mbok anu to Mas, mbok latih nganggo banyu. Dilanjutke rondo kempling ngono, Pak. Sampun disiapke to? Sampun derek. Ayo. Kowe pancen
keluar. Kembang desa asring giri waya.